Mabuk nek taur. Amuk Jaya Merata Singa Kumben Pranata Bebayani Ger Angana pinandang Netranya pindetan ana Wata ira Angkara kang kasuwur gawe kirise saksama elena kenapi Ridu mawur Mengamur-amurmu Rahan Pangerane Maguru kongso Tata katya butula Ora padriting turangga esti Rakata ingkang Kaca lalayu sepi
saya kapewara pandeng dadi pundene WAB wayahe gendrone metu salah sijine open-opene WAB sing paling dilani yo iki matane mlili ilate sing paling galak sing paling gilani ya iki aja sok gegeri WAB iki lho musuhe os yen trimo kowe dijikok dilebokne rambutnya ilang wes wayahe Suro
esek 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 Wonge Arya Budaya WAB WAB goyang kembali yo aku teo yang duwe bojo Dondo deno santri lulusan pondok perawan urung tahu ketemu tak rewangi sarungan gawe soko sing pirang lo dadi panggung bapak imlero hati-hati duitnya disebar lo orang ngerokok sing panjang dipikir no sing nabung soban sen koyo kang pondok elatala suwangku lali ojo lali lur Bopo Heri Ramadan aku koyo santri pekok oh ya. Sampai oleh apa ora, Mas? Oleh apa ora? Ora oleh. Yo, tobat kapok. Saya enak barongan bosku. Rampongan yo butuh saweran. Pingin oleh deno wis tahu-tahunan aku oleh dadi preman. Pingin tobat tenan ben oleh posisi. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang bengkok dongano ben kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman Jajah Hoya terima kasih penyanyi dia diwai dalan masih Ultraman diwai dalan masih oh kayak apa kayak hei
Gak suka aku, gak suka. Hei! Mundur! Mundur! Tangannya di atas goyang semua. Mundur Aja banyak keras, woi. Hei. Raimu badem-badem. Padang, bro. Hei, ojo bandem-bandeman masih. Ojo bandem-bandem to Mas. Hei. Ngenai bocah cilik-cilik Mas. Piye lho iki? Hei. Wis oleh duwe anak cilik dibandem ndase bocor kowe nesu. Coki. Sing bandem ojo jero. Hei, coba bandem. Tak botok. Hei. Loh ya lah. Hei. Ayo. Ojo provokator jero ki. Bandengi amano sih lho, bandengi lho, hei. Padek, bro. Amane metu. Wes, liyane panggane kalangan, beda amane metu, urusane panitia. Jalanan lur. Digo metu. Entar saya nemburi bro. Hei, para penonton. Dilanjut pora. Dilanjut pora. Mau diomongi sini jero kalangan kon metu ra gelem. Saiki malah ruwet dhewe-dhewe ning jero kalangan. Ora goblok. Jalanan lur. Aku yo ngene iki demen rame kayak gegerane aku demen. Aku iya. Aku bolomu lho, Pak. Salam gegeran persaudaraan. WAB. Wonge arak Bali. Wonge bokol lagi. Wonge arak Bali WAB. Bokok. Bro. Iso diatur to. Jaranan ben los izine bendino iso sampai bengi Blitar bisa menahan diri to, guys. Ya, Mas. Nuwun kesadarannya Mas nggih. Pokok aja bandem-bandem, Bro. Suwi-suwi sak suweke lambene ra apa-apa, awe-awe sak cekleke tangane ra apa-apa, aja bandem-bandem. Ya. Kuwi lho rungokno. Kowe kok lek WAB gak oleh izin, kowe kangen nek tawuran bingung. Spiderman lho kan maunya. Lah kowe ngomong aja. Sing seneng tawuran
Enggak, gue kalau daftar nih gini Mas Lukman karo Mas Marcel tinggi tanggal selawe. Los. Gini Mas Marcel tanggal selawe lek sipir tanguran Mas. Yo daftaro. Los sak lose Mas. Yo sini dur panggung Lanjut terus. Ora iso iki kok metu sik, ora iso. Iki kok metu sik, ora iso. Nek sing Selain jero anggota kalangan kok keluar metu. kalangan. Sini jero kalangan kok metu sik, ora iso iki. Heranmu amanane. Ora iso. Sini jero kalangan kok metu sik Mas. Timbangane timbang. Timbangane timbang lho iki kok. Yo, Timbangane timbang. sing nek jero kalangan selain anggota keluar. Bagi anggota yang tidak memakai kaos anggota metu. Enak toh. Budak kok koyoke. Kowe metu wae. Iya ogoh-ogohnya. Ogoh. Sing penontonnya sing nek ndur panggung ki. Penontonnya sing nek ndur panggung ki mudun. Panggungnya amblek. Kalau kecekel kalau. Mbak Meme. Nyanyi sih Mbak Meme, ben seneng Mbak Meme. Lah ya Mas ini jero kalangan ini metu to Mas. Tulung pengertiane, wis bengi lho iki. Dah Mas. Halo Mas. Ayo Mas. Terus goblok engkel. Enggak darut sih, hiburan, lagu. Lagu. Apa Me? Nyanyi apa Me? Meme, Apa? meme. Anu Me, nemu Me. Oh Wis iya dong, iya Me, iya, nemu. nemu. Apa? Ojo. Pak Heri Wis senengane mau. nemu karo kangen. Oke, nemen aja. Oh, nemen. Nemen tadi belum ya? Nemen. Mbak, wi manukku ketok moto iki to. Makanya toh gawe korset Selfie. ngono lho. Mas, tulung sing ning jero kalangan dasteran barang iki kon metu to Mas, Beh. Sak maine kayane pomo tanggal 14 nyoblos pan mesti menang. Yo. Betul, itu. Aku mau jak para to, Pak. Omahku wadah dhewe. Yo, musik. Tangannya jangan semuanya yo. Goyang lur. WAB. Au. WAB lo iki. Kowe nyapa, Mas? WAB. Selamat. Kudune kowe ngerti. Nah, Yo, gitu dong nyanyi yang kabeh lur. Tresnoku nomor siji. Pena elemu blenjani janji. Ketok ora iki? Kowe apa? Kowe tega nglarani. Sakno. Usahaku wis juang dhewe. Kamu sing penting kowe bahagia ini. Nanging ngopo? Alasan Angelina. Kowe luwe pilih dhek. Kowe digal aku digal aku. Ora ngopo lek ku bertahanke. Kowe malah ngapoti liyane. Nanging ngopo alasanmu ning aku. Kowe luwe pilih dhek. Kowe digal aku digal aku. Ora ngopo lek ku bertahanke. Kowe malah ngapoti liyane. Kowe malah pilih omahe. Coba aku mbok anggap sepele. Dadah Hoya. Terima kasih. Terima kasih ya Mas Ini ya. sudah? Oke. Koset toh, sabar toh Oh Bolo. seperti itu. Oke, luar biasa, terima kasih Abang.
Suruh. Iki lho bandeng anyar lho. Pak Didi. Yo. Sing segak ora cangkem ora tau riko. Yo. Ojo madep-madep. Ojo metu kalangan kru WAB. Asik seweru roame. Pansio. Asik. Sik. Kaos kuning ya koyoke tauruh.
Kaos kuning lho kayake tak uruh to we. Pak Jajak kaos kuning gone ning ndi ngono? Yo! Kaos kuning gone ning ndi ngono? Ora sama metu kalangan, Bro. Tenang, Bro. Wis enek sing ngurusi, Bro. Cakalan. Siwa! Anggota rasa metu. Hey. Bapak. Ayo bablas rampokan lur. Rame nih bisa. Langsung rampokan le nggih. Ing kasana adicara pungkasan tari rampok Singo Barong wonge Arya Budaya Pusat Auh Indonesia. Sumangga.